hajatan tamu pakormatan pikantuk hiburan pak katemun pak katemun digudang lek garwane ora ya kurang pas kurang luwes gen ora ana mbang cindhe mbang ciladan yen pak katemun alon bu kitun ki banter ibu-ibu kitun ibu kitun nanggap campur sari asinarengan gangsal widya wati saking pacitan ingkang ngiringi ibu kitun ibu kitun bapak lurah sampun keparang rawuh sugeng pinarak ingkang kanthi sekeca bapak carik ugi ngaturaken sugeng rawuh menawi gadah damel ampun supen nanggap campur sari pak carik mbah lurah kula nuwun Mbah Lurah nggih penyanyine gangsal ayu-ayu tur nggih lemu-lemu nggih menika pratandha yekti bilih menika wonten ing padesan Tempuran subur makmur menyesuaikan dengan kawontenan nuhun pamrih saking Pak Katemun menika tak gawakne penyanyi waranggana sing blengah-blengah wedok kabeh ya urip kabeh alhamdulillah. Sampur pakurmatan sampun katosaken dumateng pametri budaya. Ing mbok bilih wonten pamundutan utawi gegendingan ingkang dipun kersakaken. Ewadene sangimpanipun Bapak Kadir ingkang mratisaken pakurmatan sampur awit namung piyambakan. Ewadene wonten kitalipun wonten selepipun nyuwun pamunten ingkang agung. Gaplek mawon mekas mawon ing mbok bilih wonten pamundutan gegendingan syukur bagi dana swanten cinaket wonten ing sasana pagelaran sumangga. Ingkang sampun pikantuk sampur mbok bilih wonten gending katipun kesaken monggo. Iwedene mboten wonten pamundutan ingkang nedya badhe kasugaken wonten dirga ayu minangka sarana tumut paring panyengguyung tuwin paring pandonga. Mugi-mugi rahayu rahayu kang sami pinanggih kajatipun saking Bapak Katemun tansah sempulur nur harjo mboten wonten alangan sawiji-wiji kinabulan kasembatan dirga ayu katampen sumangga. Jenang kula lali aja lali ali niki sulih kula aja dianggap sepele kula mboten melu among ati
tansah deli yen dadi lara gelo setirinten dalu ketok-ketokan kewala nganti anti apa besok bakal bali yen bali baja lo wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku nista tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wajine kowe dijawabke karo priya bagus sing padha sugih Noranyono lan orang lekewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi jele tresno tenan kok anggap sepele monggo ingkang pikatuk pakurmatan sampur ingkang kaljumeneng yen mula aku ra wis kandha aku ngenesta tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wajine kowe dijawabke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan orang
regewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan janane kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan kok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi